Bikin apa ini? Walali punya malah abang-abang. Jenet ganong lho iki iso anu nang lapangan net ya. Net nang ganong kowe Allah Allah. Oke, ono jepet iki jenenge. Dicas gede iki lho cuma tak ono dulu. Bathokku nang ya cedek-cedek nek. Anu. Priase luwem ya priase. Subur. Priase sembrong. Ini ora iki tak ngirilan ya. Kowe mang nyokot to ora roh. Piye to kok? Ndak ora roh nyokot to. Jor-jor. Kocok. Awas Leo. Iya. Ayo munyer. Iya Tera. Dengar ya, satu dengar oleh munyer. Ayo. Dengar aja kocok elek. Kok kucai ala yos. Yo. Pak kendaraan tengah. Elek juga teh silaneng gue. Apa ini? Elek gue. Oleh Melayu ini cuma pejat ya lo. Cuma peti apa? Cepet nih. Cepet nih. Ayo. Tangan nih. Ayo. Ada yang cepet. Pi, gondel ada jejeken Pi. Jerolo, woi. Wah, baterai lintang. Oh, para bareng kocone. Ayo.